jadi disyukuri. Justru membuat mental kita kuat. Iya. Justru nanti yang pada berondong-berondong mau datang, kita wis kebal. Sudah tidak terpengaruh sama berondong-berondong. Sama itu mulut-mulut manis gak terpengaruh. Terus gini Mas ngene. Terus arek-arek sing kena brondong pakaiane polisi jaran barang kae ngene ya kok ya percaya ya. Lah wong bojone dhewe ngapusi lho bojone dhewe kadang mau apa meneh polisi sing pacane ganteng kok gelem arep abu. Kuwi duwite ngono lho dadi rada cerdas ngono saiki ya barang. Terus mangkane ya arek-arek sing saiki kan ponakku barang ki wis ate ngebrik to ngebrik ya karepmu aku muni ngene. Lah sama emak-emak ya sing ndek pacar polisi. Banyak emak-emak yang dapat polisi gadungan, tentara gadungan. Lah ya Pilot. Iya pilot gadungan. Pilot. Ya pilot. Kenalan juga temen. Ya kayak Oh, ada? Ada temenku.